Nah, ngono kae guys, aktivitasnya anak wedok nek bar subuh. Korah-korah iki ngerti nek buke iki arep mangkat tandur, penggen opo di candak kabeh. Iki nek burem kok ngene kameraku, guys. Somblerek burem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya, guys. Soalnya dhisik iki wis persiapan arep ndang mangkat tandur neh, nutukno tandur, guys. Kayak Dinda langsung nyuci baju. Bar korah-korah resik kabeh. Wis bar dibalik nang panggon-panggone kono. Terus langsung nyuci baju, engko mangkat sekolah iki wis bar. Wis rampung, guys. Iki dhisik tak toto-toto. Urung pakai baju, urung pakai kudung ya, guys. Tak persiapan nih karek benakno spray yo cek males iki lho. Kayak bar tak serapi serawange ndeknane kae. Karek benakno spray kok males isek. Soalnya guys. Akeh anu. Iki sak weteng guys dhisik mangkat iki jam 5. Jam 5 pagi wis mangkat ki, tante jalan-jalan sendiri. Jalan-jalan sendiri tante. Iki dhisik yo mangkate apa sengaja jalan kaki. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا كلمنا ما نختار على طيبة منهم قالوا إلي ولم يوحى إلي رسول من قال سأرسل مثل ما أرسل الله ولو ترى Wes tinggal tandur lek ya ini. Aku ki yang enggak pe budal iki. Ki ndek kuburan, nggone jenjeng, nggone Mbah Saman. Ini kok mbok lar ngono, Dik. Lah iya. Ya ini ngelar gabah iki lho, guys. Iya, penak kuwi dalane gak sah serandalan. Loro. Orang ketok, guys. Wis ngono nggih. Engko nek wis ketok tak sepil nek peteng. Dhisik iki ndek iki ya tekan kene iki, guys. Tenang, santai, dengan santainya aku ya jalan kaki ini iki. Lah ternyata kok enek asu juguk ilah jantungku coplok. Asu juguk iki langsung kaget ya Allah. Entukku melayu ngecuwi bret iki sampai diguyu karo pati. Iki lalah apa Mbak Seh. Asune iki lho Mbak Seh dirantai, gak ngarah ngudak kowe seri. Lah ya sapa sing ngerti nek asu ki dirantai. Lah tak kira ki yo langsung marani aku ngono, guys. Jebule ya Allah, pokoke jantung ki jan alah tenan aku jenenge roh kirik iki ya nggih. Iki koyo giyalak ngono model iki. Alah wis rantai ati belas. Nek dirantai niki dhisik liwat lah yo gak wedi yo, guys. Lah yo enak-enak mlaku ngene, paling krungu aku srok-srok ngono padahal aku juga omongan. Apa? Ujuk-ujuk kok langsung ku. Cek peteng tapi iki sing duwe apa kirik ki wis nganu, guys. Sing duwe anjing lho yo ra wis mulai. Mbah, sampean melok tandur. Ya wes, ayo. Walah, ndek iki Mbah, mbahku rak yo yahen iki yo, Mbah. Ya jenenge yo ora roh nek serem nasumi mbok rantai aku yo ora roh lho, Mbah. Enku mlayu ngecuwi bret. Sing pat ki ngene. Alah opo Mbak Seh kuwi iki ngono. Malah diguyu Mbah aku mlayu ki. Lah ora roh nek dirantai. Lah iya, lah aku yo kaget Mbah momenge yo tenang iki ujug-ujuge nek liwat ku kok. Wah. Aku ora walah yo Pak aku tak critani nang kuwekel nik malah. Aku yo tahu apa ndone ra semen yo juguk ngono.
Lah iya. Sesuk ki ngene saekan. Eh? Sakedok. Lho, lah endi sawahe? Ngono kuwi. Anding wekku, berarti sampe malah ngalor engko. Sesuk Lah saiki. sing nampa Pat. Aku ndek. Lepat gelem. Pat gelem. Wong pira engko wong papat? Aku ngene lek ngeten sak ngidul sak ngetan pira? 350 ngono lah nek sing ngisor aku sing ngisor ya 200 dhuwur 150 teh. Ngono mah aku nek sing ngisor temu 200 aku. Lho nek ndek emben lah saiki gak mundak Mbah. Lah aku Saiki kan poso yo gak ngopeni ngono lho ceritane. aku temu dikai 17. Kabeh rong kedok. Iya. Walah. Lah wong sing wek kowe 400 lho Mbah. Ora mangan iki cara mono 400 kuwi. Iya. Momong 350. Lah terus dirego pira Mbah ki engko? 250. Sing sak kedok tok. Aku mau sakmono. Lah wong jaman ndek emben sampe saiki lho Mbah, dhuwit sakmono. Iki 350 sing Kabeh loro. ya lah wong iki sing blok jane iki muni ngene nek ngono kan 350 dadi gelem ngono aku wis duwe bocoran. Oh alah lha yo. 300 liter aku mah aku ngono. Pesan wonge ngene. Lah piro le ngono. Bismillah ya guys, yahene wis sampe jegur kedokan iki lho dhisik. Lho, iki sing tak tanduri iki guys kedokane. Tapi kok urung enek wine. Urung dibanjarno wine. Bismillah ya guys, semangat nyambut gawe kena tanggo aktivitas lho guys, nek esuk ben gak glimbang-glimbung ning omah, golek keringet nggih. Aktivitasnya ya ngene iki. Nek ning mbahon ya ning mbahon, nek sawah ini sawah. Teh urung banjaran Pat. Teh urung dibanjarno. Lah Mbah Saman ndek iki rene mek opo teh? Lha ki pas ditanduri kok ni ya? Alah. Mbok niki sampe apa walah. Lah iya. Berarti gak langsung mulai kae. Ya mulai. Lah gak masak, apa gak masak? Tuku. Oh alah lah iya, wong ape dipakno wong kok ya ditanduri sak. Lah ngene iki terus piye? Ora nek winae iki. Lah iya. Njenjek dibanjari ndek ini. Yo persiapan ya guys. Tak tutup sik iki. Alhamdulillah guys, wis rampung ki jam 11 dhisik wis mantuk. Ora koyo ndek iki yo guys, ndek iki sampai 1:30. Teko omah ki dhisik 1:30. Kok sawah kene jam 1. Lah iki jam 11 wis rampung untuk sak kedok iki. Iki sing kloter kedua iki mau, sing kloter pertama sing kene iki. Mulai kok kene iki sampai tekan kono kae. Terus pindah dhuwur iki sing nutupno sing ndek ini kae. Guys, alhamdulillah. Pokok setengah hari deseh etunge entuk dhuwit 190. Ya, Pat. Lah iki mang 50 sampean 140 kaya 190 ya. Cara mono sedino. Lah setengah hari ya, Mbah. Kocek apa entuk sakmono? Juga itu Alah pokoknya ya sembuh apa ae ya disyukuri, wong rezeki ya beda-beda. Lah ya gak entuk sakmono. Tarah wong tandur ki duweke nganu ya guys rontok lumayan. Nah nek kocek kan sak karunge 10.000, nek gak entuk 10 karung ya ora entukno 100. Ya maju cepet-cepetan kuwi le. Capelem ceblok mengisor ora lho, Mbah? Mbah ceblok mengisor, Mbah. Capel. Lah tenan, Mbah. Angin. Ketok iki yop saiki kok Pak, saiki angine kok ngene kok. Ndek ingi wong kuimpleng-impleng jan ujiane wong poso tenan, guys. Ndek ingi jan tenan kok. Aku aja untuk pertolongan sumur lho. Pokoke tak ketok alhamdulillah sampai posoku ki ora batal ngene wis suwenengku pol teko omah. Pokoke 1:30 ki teko omah langsung ngadus, salat, buk sediluk langsung masak. Alah wis. Ayo. Anu gawak nongan aku Pas. Kalerku. Angger undel-undelan yo ngono ki, Mbah. Angele yo mbok.
Sesuk ki paling sesuk esuk tok ngono ae ya. Iki sesuk pisan tok. Ya, lah ya maksudnya ora nimbal pindho, Mbah, melok, Mbah. Sesuk wong 5 Mbah jirene. Iya tanggenan. Malah gelis 250 borongane. Wong 5 gak 50.000. Lah kok jam 200 gah nek murah. jam 8 mulih gak lumayan untuk 50.000. Apa jam 8 jam 7 le. Lah kuwi ada budalem rong subuh. Budalem rong subuh ya Yo, jam 7 ya bar. nggonku misan. Kowe aku takon gak nepat nih. Yo, Kowe ndek nomere Mbak Ton e? Nek mbok telepon kan kon nggawa onggroke ning gone Mbak Maryam kuwi yang gitu. nganu anu beton kuwi. Nggih, Mbak. Apa iki engko nek mulih mari gak tau petuk cah mak Eko iki gak nang omah. Jane Tandur, Dek, tandur. Gone Mariam. Ning ngene Maryam lah tapi mak Eko kan melok awake dhewe sesuk. Oh iya tapi kan jaluk ning gone Mariam. Anggitku tak kon ngampiri omahe ndek kan kono, aku gak sah njupuk ngalor ngidul ngono lho. Kok ante iki. Mikirku ki. Alhamdulillah guys, dhisik akhirnya wis bar mandi seger. Dinda nyuci baju, teko sekolah nyuci baju. Soalnya dhisik gak iso nyandak, yes terpaksa ndek sing isah-isah nyuci baju. Dhisik yo sibuk yo guys. Sibuk angger peteng budal engko jam 11. Lho, nek mbok pemen ngono. Emang jam 11 wis balik. Ki lho alate dhisik iki di dandani Pak Suneh soal senare kuwi. Berarti mbok sembung neh, Mang. Sing, heh? Iya, Heeh. Bundele kok gua ya, bundel-bundel. Lah wong taline bundel-bundel ngono rek. Karo apa kayune iki pating keteglek ngono. Mati diandani guys iki. Alat nggo golek duit. Larahane tak resikane ya. Gak malah panas ya bapak ning kene iki. Bu ning ngono aku mangke walah urung atus urung apa iki Jawaku leren bukai HP ngono kok malah keturu. Turu sak sir kok penake ya Allah. Aku sing bingung iki malah masake apa ya guys duwe godhokan kuwi godhong kates sak kembange. Aku tak oseng, ndek esuk kan gak blonjo dhisik mangkate peteng. Bakul sayure iki urung teko. Terus apa ya? Masuk oseng-oseng kuwi tok. Iwake yo isek, masuk apa iwake ya Allah. Wah, mangan sak anune ya guys, sak tok-toke. Soalnya bakul sayuran sing Mbak Ida iki beberapa hari iki gak dodolan guys, soalnya bapake ning RS. Ora dodolan panganan. Libur. Guys, ayo mulai masak, guys. Wis jam 3:30 dhisik iki kan nduk. Males sampai masak iki koyo ngono kae lho guys, wis awak iki kadung kosel ngono kae. Iki gawe bumbu ngono. Kok oseng-oseng godhong kates sak kembange. Karek njudurno guys. Mau wis tak irisi. Terus iki kembange. Karek ngeplungno. Iki padahal sing godhog iki ndek iki wis mbadok. Dhisik karek masak. Ning awak iki rasane ten guys wis mergawe ning jaba teko omah iki arep cara mono ngemeno masak ngene ngono ki ning awak rasane kok kosel. Dadi koyo males. Kurang genine kurang gede. Engko menune ya oseng-oseng godhong kates iki. Karo tong-tong pindang. Wis kita guys, juga simpel ngono pokoke. Simpel praktis. Mari dek esuk dhisik yo gak blonjo, soalnya bakule rayange tak enteni sampai jam 5 lewat iki gak teko-teko. Lagi engko aku rak keri karo batore.
Ngene wis mantap ya, Guys. Alhamdulillah, guys. Walah pintuk takjil. Walah tumbas dhewe. Kok arep-arep takjil toh, Dik? Kok iso golek jajan karo golek ngono, guys? Bukan lah, kuwi tak peseni pentol. Alah aku ngene iki, Dok, sing kembang ke atas terus sak godhonge. Anu ah, Mbak Pur sirope godhog nang godhog. Engko selak dalem nang digodhog. Pesen pentol terus emang tumbas jajan apa? Biasa. Walah dimsum. Kalau nek kowe duwe mateng sih. Apa nih? Lha wong sing jukuk ning kene sapa? Karo. Lho, sambel nek pia-pia kuwi ya bener lho ngono wis tak omongi daning-daning. Lho, lah saiki tricek enak to mbok pangan? Delok ah. Apa-apa. Yo. Ngono ki lho, jan bandele ora umum saiki. Dimsum. Walah. Piro Dik sak porsi? 15.000 sak meniki. Terus iki gathoke sambel lombok garing iki. Oh. Oh iki mento. Mentai. Sambel lombok garing. Terus ki pentole dhisik. Emang tak request Dek, anu guys, pirang-pirang dina ki tanpa mangan pentol dhisik iki. Kan Dik, kayak kulkas sik, Dik. Iya, pilih sing apik. Kayak kulkas kene. Roh, kalau isul. Emang dhisik iki cuma masak ngene iki, guys. Masake ya wis apa, ayam iki tak panasin neh. Terus iki pindang sak besek ning kulkas, tak irisi lombok bawang tomat wis dadi. Terus iki oseng godhong kates sak kembange. Terus iki kolake sik same. Lawoke krupuk wis mantap. Ki mang jane aku ki sampe gak masak dinalah wis mbuh awak rasane loro kabeh ya. Padahal jam 11 kilo dhisik wis pulang. Tapi piye ya jenenge wong ya kesel, kecapean dadine ya ape gawe menu ngene iki rasane ning awak ngono kae, guys. Marai ya jenenge keadaan puasa nggih, nek gak puasa ngono piye neh. Semangat awak yo bergas ngono lho iki yo puasa ya guys yo maklum lah jeneng wong mergawe ning jaba ki ngono kuwi. Saeneke sing penting ki iso buka ya Dik, alhamdulillah. Terus pokoknya 3 hari berturut-turut guys, rezekine dhisik iki jan pokoknya masyaallah tabarakallah. Iki mang Pak Suning sawah dandani galeng guys dhisik yo sampe rendengan neh arep tandur. Lah iku iki diparingi brambang karo tangga sawah. Nah, gede-gede sak mini-mini brambange. Iki mang ngepasi manen, guys. Tangga sawah iki ngepasi njupuki brambang dipanen, Pak Su dikeki ini. Paling nek antarane sekilo ndre yo setengah kilo kuwi, nek setengah kilo punjul guys iki. Akeh kok. Paling-paling yo kilo, yo 1 kilonan lah. Cara mbah yo wis piro ae, bawang merah ki rontok larang iki guys, regane rontok mahal. Ya alhamdulillah. Sapa ya jenenge sing ngekeki brambang ya? Basiran. Nggih. Matur suwun kagem lek Basiran nggih, muga-muga panenane sok meneh diparingi sing melimpah ruah. Entuk rezeki sing akeh. Dhisik yo kecipratan iki guys. Cipratan entuk rezekine, isane yo muk ndongakno wong diparingi rezeki nggih, balese donga sing apik, muga-muga supen panene yo melimpah ruah, entuk rezeki sing akeh, entuk apa brambange yo apik. Jan pokoke anggere wong sitok iki. Ibu kok apa nduk es krim? Nggih. Waduh, kok celemang-lemong koyo ngono. Walah mripate kok sak mbuh hambane. Wis mandi? Belum. Ulung? Waduh, lah ulung mandi dek rene mek apa? Hah? Ulung mandi dek, ki meh magrib lho nggih. Nang mandi njaluk mandi ibu. Ibuke ning ndi? Dek, ibu ning ndi?
Isa nek ditanya ki ngono kuwi lho. Ibu ning ndi? Ndi kuping ora ya? Ibu ning ndi, Dek? Ya Allah kok gemes aku. Ibu ning ndi, Sa? Oh, bocah rek. Nyelot gede malah nyelot bandel kae. Bandel. Aja mbok dono es lho, Nduk. Es teh gak entuk ibuke. Kuwi lho es krim kuwi mau cokoti wis. Karek nunggu buka, guys. Karek pirang menit engkas wis kola-kola. Alhamdulillah, muga-muga rezekine berkah barokah nggih. Sing maringi rezeki dhisih, muga-muga ya diparingi sehat selalu. Rezekine lancar ngalir terus seperti air zam-zam. Din, aku ki maca komentare Mbak Yuni sing ngirimi awake dhewe bintang. Ya Allah, Dek, aku sampai kudu nangis iki, Dek. Mbak Yuni komentare ki ngono. Gimana terus tak balesin neh. Dadak bapak iki wis almarhum, Din. Wis almarhum 6 tahun yang lalu. Muga-muga nggih almarhum bapak jenengan dipun paringi tempat ingkang sae nggih. Mbak, mugi-mugi diparingi ditempatkan di surganya Allah. Amin amin ya rabbal alamin. Diparingi tempat sing indah kagem bapake panjenengan. Disih nek gak dikai ngerti kan juga roh ya guys. Ngene iki umpama kok piye ya? Rasane ning ati iki kaya wis pernah ketemu piye ngono lho. Rasane tak rasa-rasane ki ngono kuwi guys. Ya alhamdulillah dadi dulur online nggih, Mbak. Semoga jenengan di Taiwan nggih sehat selalu. Pokoknya semuanya family online nggih. Dimanapun panjenengan berada, mbuh iku ning Indonesia, mbuh ning luar negeri, muga-muga diparingi sehat terus, panjang umur, diparingi rezekine melimpah ruah. Amin amin ya rabbal alamin. Kegiatannya Mbak Dinda nek bengi belajar sambil nyuci baju, sambil ngelipatin baju. Jadi ini disambi-sambi guys. Ki pekerjaan setelah apa ki bar buka. Sek mblangkrah kaya ngene lho guys. Lho. Wis tak tutup-tutupi ning sebelah kono kae. Iki mblangkrah. Disambi belajar. Duwe kesibukan apa? Apa, Dek? Apa? Ora ketok, Dek. Kaget aku. Mas aku apa kok iso? Memang cerita apa, Dek, ning sekolahan? Untuk nilai bagus karo bu guru, guys. Nilainya jere bagus. Nilai yang tertinggi adalah adik Dinda. Halah cerita. Sak kelas bu aku tertinggi dewe, ya Allah. Gak tak bayang no ibu aku jane ya. Pasrah. Tapi kok yo tertinggi ya, Dek. Ya. Bikin dia ya. Lah aku yo tak ndang mbok yo, Nduk. Kowe. Pokoke candak kowe dhewe. Aku ki rasane din awakku wis remah-remoh rasane. Bintang dilojurno geger. Kesel ya guys, sesuk neh. Terus dina Kamis neh. Terus saiki lanjut terus disiki. Nur sekali mergawe ngono pokoke. Sesuk ki jane nggone Mas Lalimantan ki. Oh iya, nggone Mas Lalimantan iki sesuk
ocek-ocek jagung guys, panen jagung tapi deseh ora iso ikut soalnya wis duwe tanggungan tandur. Segane kok lali tak cupno guys. Iki kok nek gak tak jabut nek esuk ki karek saidik kuwi. Apa ya dicupno gak apa-apa nduk ben anget ngono piye? Lah iya Dek. Malah anget-anget tok Dek penak. Wis ben ae ben cupno lah. Biasane nek dicupno iki terus nganu apa nek ape sahur gage-gage panas larene pasi laren po. Iki wis dicupno lah ora apa-apa. Kok kae ringkes-ringkesi ya, tutup-tutupi ya. Kolak-kolaknya aku tak jujurno geger nduk. Ya wis ngono ae ya guys, kontene nggih sesuk dilanjut neh. Bolak-balik matur suwun sanget ya Allah ya guys. Sing sampun dukung DC, sampun sayang sama keluargane DC, sampun support, sampun like, komen, dan subscribe. Semuanya family online dimanapun panjenengan berada nggih, sehat-sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.